وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholawat saha salam mugi kunjuk wonten ngarsanipun dalem baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang punapa tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun konjuk atur kawula dumateng para pepunden lan para leluhur sedaya. Pepunden alit, pepunden agung, pepunden ingkang karimatan lan boten karimatan. Sebab kanthi pepunden kawula lan leluhur kawula sedaya panjenengan kula lan panjenengan sedaya saged gesang teng bumi menika kantuk barokahipun para pepunden. Alhamdulillah. Kula niki teng mriki badhe cerita tok mawon. Cerita wae mboten usah ngaos. Tak cerita mbah sak iso-isoku nggih. Babakan sedekah bumi. Lah engko nek wis ngerti sedekah bumi ku kaya apa, sedekah-dekah yang lain kaya apa, lah mangke disimpulke. Nggih. Nek sedekah niku janjane ben dinten pun dilakoni. Tapi kedahipun kula lan panjenengan sedaya gesang wonten ing negeri Nuswantara. Gesang wonten ing donya menika mboten wonten salahipun. Bahkan dipun sunatake jenengan niku mengeti 3 perkawis. Sing pertama sedekah bumi kudu. Sing kedua nggih, sing kedua 17 Agustus kudu. Sebab napa jenengan sedekah bumi wong urip ning bumine dhewe kok gak disedekahi, kok gak diperingati, nyuwun sewu kurang penak. Lan jenengan urip ning negeri Indonesia Nuswantara menika nek mboten diperingati kemerdekaane ya kurang pas. Lah sing nomor 3 jenengan kudune ana muludan Miladur Rasul kudu wonten. Sebab napa kula ngertos iman lan Islam krana lumantaring Kanjeng Nabi. Lah niki lho kudune 3 niki. Niki mboten perkawis wajib lho nggih. Niki kedahipun lho ngoten lho nyun sewu.
Lah sakmenika sedekah bumi niku kados napa? Kula niku pertama kali ngertos sedekah bumi niku teng Warugunung. Asli nganggo shot niku. Jadi asli shot. Nggih. Dereng ngertos sedekah bumi kados napa jaman teng pondok nyolong karo pengurusnya kula sing jenenge Kang Abdul Hamid. Ndelok ketoprak teng mriki. Piye ya ketoprak iku? Blas dereng nate ngertos piye ya ketoprak lan ndelok kula teng Warugunung. Nguri-nguri budaya nggih mboten napa-napa. Mula nyuwun sewu monggo dipikir bareng-bareng. Warugunung niku lasem dereng wonten sing jenenge Warugunung niku pun wonten. Nyuwun sewu lho nggih. Kula mung cerita mbuh bener mbuh ora niki. Nih. Jadi lasem niku dereng wonten, Warugunung niku pun wonten. Lho, aneh niku. Warugunung niku sepuh banget. Nggih. Lah niki cerita. Lah, kerajaan pertama kali neng donya, neng sak donya kiamat. Niku pertama kali keradaan lasem. Niku profesor doktor sak piturute ahli sejarah ngakoni. Nek lasem niku kerajaan pertama kali sak donya. Niki jenengan tanglet mawon kali sing ahli-ahli sejarah. Niki meng versi kula. Nanging riyen dereng lasem, namine Tanjung Putri. Niku lasem. Lah Warugunung niku pun wonten saderenge nggih Tanjung Putri. Amit lho nggih, amit. Niki kula mung cerita tok mboten ngaji. Lah sedekah bumi ya gen ngerti sing disedekahi. Nyuwun sewu. Lah Warugunung neh terus iki wae. Adam Nabiullah urung ana ning bumi, Warugunung niku pun wonten lho. Aneh-aneh iki mesti. Lah kok iso? Lah kira-kira ku Adam diciptakno pe manggon ndi nek ora ana panggonane? Ya kudune panggonane diciptakno sik lagek digawe penduduke. Lho, nggih napa mboten? Menurut kula lho nggih. Jadi Warugunung niku sepuh sanget. Nyuwun sewu. Niki nek salah nggih nyuwun ngapunten saderenge. Lah Warugunung saderenge Adam niku wonten teng donya. Niku namine mboten Warugunung. Aneh ah wong Warugunung. Wong layur ndang iso cerita Warugunung niku aneh lho niku. Lah Gunung Bugel lho. Nah, niki cerita mawon pengajiane. Gunung Bugel niku didadekake Gusti Allah niku nomor loro sakwise Gunung Tengger. Lho, aneh-aneh iki. Lasem dereng wonten, Gunung Lasem dereng wonten. Gunung Bugel niku pun wonten. Oh, nomor kalih. Jeleng Tengger diciptakno, jeleng nomor loro Waro Gunung Bugel. Ning Gunung Bugel zaman semonten dereng Gunung Bugel. Namine Gunung Lengkir. Wis mbah iki pokoke. Wis pokoke dirungokno tok ae nek bener ya monggo, ora ya ora apa-apa. Wong cerita lho. Lah saiki gawe cerita ku ya angel lho nggih. Kok ngarang-ngarang nek ngarang kondi kan ngoten. Gunung Lengkir saestu niku. Niku Adam dereng wonten. Jadi saderenge Adam dereng donya kan mestine mun wonten nggih. Lah wong ape tinggoni jek gak ana apa-apane. Mosok didadekno terus ora ana panggone ya mboten mungkin. Mula monggo niki kula mboten marahi mboten. Kula ngajak mikir. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Bon nggih. Donya mun wonten, bumi mun wonten. Gusti Allah bakal dadekake khalifah rapat karo para malaikat. Lho. Monggo ditingali. Wa idz qala lan nalikane
dawuh sapa Allah rabbuka sapa pangeran ira lil malaikati maring malaikat qala dawuh sapa Allah inni ja'idun fil ardi khalifah. Hei kat malaikat kabeh tak kumpulno awakmu, malaikat kabeh dikumpulno karo Gusti Allah dijak rapat dikandani aku ape gawe makhluk ning bumi iki khalifah ning bumi iki setuju apa ora lho. Malaikat tuh gak setuju. Niki cerita lho iki. Qalu antaj'alu fiha qalu padha matur sapa malaikat antaj'alu fiha man duh Gusti apa toh panjenengan ajeng damel makhluk ning donya iki nggih. Makhluk ning donya iku rupane man yufsidu fiha wa yasfikun dima. Biyen niku pun nate wonten makhluk Gusti, berarti sakurunge menungso karena pun wonten makhluk nggih. Lho, man ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikun dima. Ana makhluk rupane man urung kenek disebut jenenge. Nggih. Berarti saurunge Adam pun wonten makhluk sing jenenge man yufsidu fiha sing senengane gawe kerusakan ning donya. Wa yasfiku dima dan senengane tukaran ning donya iki. Wis tau ana. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kula malaikat sedaya kurang napa Gusti? Olehku bertasbih, olehku muji, olehku bertakbir maring panjenengan. Ribuan tahun kula memuji panjenengan Gusti. Kok ape gawe rupane khalifah ning bumi iki. Biyen niku pun nate wonten Gusti. Ning donya iki senengane do tukaran, do gawe kerusakan lho. Tahunan. Lho kok ape gawe meneh protes malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Dawe Allah qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Qala dawuh sapa Allah inni sak temne ingsun a'lamu iku luweh ngerti sapa ingsun. No? Gusti Allah luwih ngerti. Lho, aku iki luwih ngerti kat malaikat. Lah kok kayak protes kaya ngono. Mala ta'lamun. Perkara apa sing ora mbok ngerteni? Aku luwih ngerti kat malaikat lho. Niki Gusti Allah ape ndadekno Adam rapat pleno. Nggih. Jadi malaikat niku bingung kabeh. Wong malaikat itu didadekno karo Gusti Allah iku ya bersap-sap padha wae. Prosesi ya ngoten niku. Jenengan tingali wonten kitab Daqaiqul Akhbar. Daqaiqul Akhbar cerita sithik diselak iklan malaikat. Malaikat niku diciptakno Gusti Allah pertama kali malaikat Israfil. Israfil diciptakno bleng ning dadekno karo Gusti Allah. 500 yang akan datang diciptakno meneh malaikat Mikail. Nggih. Israfil dikuasai apa? Masalah urusan donya kabeh. Mikail dikuasai apa? Masalah rezeki kabeh. Jadi rezekiku hak veto, hak seluruhnya untuk malaikat Mikail. Iki sing duwe lah, makanya ini masalah sedekah bumi nanti akan sambung. Lah bariku lagi malaikat Jibril 500 tahun malaikat Jibril nembe diciptakake. 500 tahun malih kematian nembe diciptakake. Malaikat kematian alias Israel. Loh.
Jadi suwene kaya ngoten niku. Oleh tasbih, oleh napa mawon takbir semono suwene. Lah kok ape ndadekno meneh protes ya malaikat. Lho tetep protes karo Gusti Allah, kurang napa kula Gusti. Lho. Nggih. Niki sithik selingan perkara malaikat. Mulane ya, mulane kudune ana sedekah bumi. Lho. Kudu niki mboten masalah apik lan ora apik, mboten masalah dosa lan ora dosa. Ning dibenakno oleh sedekah bumi. Sampai tinggal perdebatan kaya ngono, akhirnya diciptakno Adam. Pun singkat cerita diciptakno Adam, sujud kabeh para malaikat. Fasjudu illa iblis, sing gak gelem sujud iku mung iblis tok. Jadi iblis iku sak benere malaikat. Lho, asam iblis niku pripun? Mboten, iblis niku jenenge malaikat iku iblis. Ana malaikat Israil, malaikat Israfil, malaikat Mikail, malaikat Jibril, malaikat iblis. Illa iblis, kata-katane mun jelas kok. Lil malaikati dikumpul malaikat kabeh sing ora gelem sing jenenge malaikat iblis. Nggih mboten? Jelas lho niku. Iku gak gelem sujud. Lah, wis ngono ceritane, ora gelem sujud ditutup sik. Balik malih kula lan panjenengan sedaya monggo sedekah bumi teng waru gunung. Mula Jawa nggih jenengan tingali saderengipun wonten napa-napa sing dicipta ning Jawa niki, sing ditukulna ning Jawa niki mau gunung, wis waru gunung jenenge Gunung Lengkir, Gunung Bugel niki. Mulane aja salah nek Lasem niki kira-kira situs-situs do metu mboten salah. Nggih. Jadi pepunden-pepunden agung waru gunung niki. Nggih. Mula mboten nonton salahe jenengan sedekah bumi kudu tanpa pepunden, masyaallah jenengan. Mulane wong Jawa niku pinter. Wong Jawa mbiyen niku pinter. Lah mangke digali kepinterane kados napa. Mulane wong Jawa Pak Modin nek ngaturi wong jaman kuno nganggo sesajen, nganggo sesaji. Tujuannya napa? Niku persembahan. Mboten nyembah lho nggih. Nyembah niku sanes kalih persembahan. Jadi nyuwun sewu niki hati-hati. Mula wong Jawa kuno niku penak. Duh. Triku Mala Jati. Kepareng kala haminta sraya lerepna pisuwanan kawula dumateng padanging Gusti ingkang Maha Agung, Maha Mulya lan minulya. Lumantar Ibu Pertiwi Bapa angkasa kadang kawula sekawan gangsal pancer ingkang hamomongi badan jasad kawula sarinten dalunipun. Para pepunden sedaya, para pepunden sepuh, para pepunden agung sampai pepunden sing ora karimatan lan boten karimatan niku wong Jawa disebut. Terus umpama salahe teng pundi nek jenengan nyebut kados ngoten? Sedekah bumi niki. Mulane nek bagi kula luar biasa tesih wonten sedekah bumi. Lah nek ora mbok sedekah bumi ini ya masyaallah ya nyuwun sewu. Bencana napa mewon, kerusakan napa mewon niku sebab saking menungso. Dhaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Lho. Wis jelas niku. Mulane yo do disyukuri. Nggih. Ya ora apa-apa wonten napa sajene wonten. Lho. Niku dulure kula lan panjenengan sedaya. Kewan niku dulure tuwa kula lan panjenengan nggih napa mboten? Wit-witan niku nggih dulure kula lan panjenengan sedaya nggih napa mboten? Gusti Allah nyiptakno wit-witan pertama kali niku klapa. Buka jenengan teng kitab Dakok iku bar malih. Sing nomor kalih kembang mawar. Jadi bareng tiga sing nomor 3 al-aruzza rupane pari. Lho. Nek jenengan tingali pun nah, klapa niku gesange teng pundi? Kembang mawar niku gesange teng pundi? Pari niku gesange teng pundi? Nyuwun sewu. Mun nyuwun sewu, teng pundi niku? Ayo. Lha niki lho. Nah dari sinilah jenengan kedaya saged mikir.
saka kene yo Jawa jiwa kuno niku. Kelapa pertama kali niku sing dicipta wit-witan. Nek tumbuhan mawar. Nek tanaman pari. Mulane wong Jawa kuno persembahane nggih niku. Nganggo kembang, nganggo degan, nganggo pari dicentelno. Lho niku leres. Mboten salah niku. Napa niku salah melenceng? Mboten. Duh Trikumala Jati niku wau napa? Lerepno piswanan kawula dumateng padhanging Gusti Allah ingkang Maha Luhur. Teng pundi salahe monggo. Niki jelas cerita lho niki nggih, cerita. Lumantar Ibu Pertiwi Bapak Angkasa, nyuwun sewu. Ibu Pertiwi malih jenengan gesang jenengan napa kemawon teng Ibu Pertiwi. Amit sewu niku. Kita kok sepaneng deh, sholawatan sik. Iklan. Qamarun Sidna Nabi Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. صلوا على النبي محمد اللهم صل عليه. Qamarun sidna Nabi Qamarun wa jamil wa jamil wa jamil sidna Nabi Qamarun. كالورد نادي الله الله وإطراء يبقى إذا مست أيادي الله الله وكوف المصطفى كالورد نادي الله الله وإطراء يبقى إذا مست أيادي الله الله آمن والوها كل العباد وآمن والوها كل العباد وآمن والوها كل العباد حبيب الله يا خير البراء يا
Muhammadun Rasulun Rasulul Karim Karim ingkang kawula mulyakaken nggih bumi malih niku wau. Mulane yen pengin barokah tambah keapian bumine iku iso gampangane banyune ya genah iki mau kula dilapuri banyu rada angel ketok ning Waru Gunung. Lah Waru Gunung kok sampe kangelan banyu cah apa neh salat tiyar ngoten nggih. Lah niki lho. Mulane insyaallah nek mboten lali kalih para pepundhene tidak peduli dari ideologi manapun pepunden itu. Tapi yang jelas beliau leluhur kita adalah yang mengajarkan tentang cinta kasih terhadap kita. Tanpa beliau ini para pepunden mboten ngertos jenengan iman, mboten ngertos jenengan Kanjeng Nabi. Akhirnya jenengan mboten ngertos masalah Islam. Lho niki lho. Nono aja gemen-gemen, kudu disedekahi. Gen nyambung antarane kula anak putu kabeh marang para pepunden. Lho, pepunden niku mboten demit, mboten. Pepunden niku nggih pepundi kula sing dipundi-pundi leluhure kula lan panjenengan sedaya niku didarani pepunden mboten wonten salahe. Mula kabeh wong Jawa niku filosofine nganggo sarana, kabeh niku nganggo sarana nggih. Lah piye iso nyambunge Gusti Allah wong awakmu dhewe ora nyambung karo ibu pertiwimu kok iso nyambung ning Gusti Allah mboten saged. Lan wong kabeh wis dikuasakake. Sing duwe kuasa kene sapa? Kulun nafsin alaiha hafid. Waru Gunung kuasane sapa? Nggih, sedaya napa kemawon. Bumi napa kemawon sing nitahake Gusti Allah, tapi sedaya kudu mawi lantaran. Wau kula pun awal kula terangake. Kabeh kat malaikat mati kuwi urusanmu. Kat malaikat rezeki kuwi urusan ora usah tokak takok aku wae. Wis tah kira-kira wong sing pantes mbok rezeki kei. Sing kira-kira wis wayahe mati pateni. Sing kira-kira wis wayahe mbok apa jenenge? Kaya malaikat napa? Israfil mamane tiup saja. Niku pun dikuasakake, gak usah tokak takok terus ae. Wong wis dikuasakake iki. Niku saestu niku teng kitabe ngoten dikuasakake pun. Nggih.
Niku nggih ngoten aneh niku wau dikuasaake kabeh. Dadi untuk Allah Gusti Allah nggih Gusti Allah. Lho ngoten lho. Tapi nek masalah panyuwunan napa kemawon panyuwunan napa kemawon kudu nganggo lantaran pepunden, nganggo lantaran para wali. Pepunden niku nggih para wali niku nggih pepunden, para nabi nggih pepunden, para Pak Lurah dan sebagainya niku nggih pepunden. Contone napa? Pak Lurah niku menyerahake raskin marang RT-ne dhewe-dhewe. Dadak jenengan ndak maro Pak Lurah. Ya keliru ah. Nggih napa mboten? Pak Lurah mesti ngomong, "Hei Kang, ya ora iso kowe ning kene wis tak pasrahno RT-mu kok kowe rene-rene ae nyepet-nyepeti wae." Ngoten nggih. Niki lho. Aturane Gusti Allah niku teng mriki. Nggih. Mulane sing aneh kematian niku sing megang niku sinten? Malaikat Israil. Tapi nek urusan wit-witan kalih kewan niku langsung Allah taala sing pegang karo menungso. Aneh niki malah. Lho. Jadi malaikat Israel niku mung mateni wong-wong jin setan sak piture. Niku malaikat Israel. Tapi untuk tumbuhan dan hewan nggih, niku urusane Gusti Allah karo menungso. Sing berhak membunuh niku Gusti Allah kalih menungso. Ora aneh. Lho niki teng kitab lho nggih, mboten kula lho nggih. Teng Daqaiqul Kabar monggo. Lah tapi nek menungso sing mateni langsung malaikat Israil. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nggih. Bumi malih niku wau. Mulane ibu pertiwi. Niku kudu dieling-eling. Bolak-balik donya niki nggih dibuka ya nganggo ibu, kabeh-kabeh ya ibu. Lah nek kula niku ngomong, wong manjere sing ngomong iku Ki Cemeng ora kiai, dudu kiai, mau disebut kiai keliru. Sing ngomong kiai masih Ki Cemeng, jajal ngomong kiai gede mungkin ya, mungkin. Percaya. Mulane Al-Fatihah niku kan wedok nggih. Nggih napa nggih? Al-Fatihah niku wedok napa lanang? Ayo, nek Al-Fatihah lanang. Nek Al-Fatihah wedok. Nyuwun sewu sponsor sithik. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Buka iku yo wedok. Jenengan sing mbok buka pertama kali yo wedok. Nggih napa mboten? Apa dadi anak ya kudu buka wong we. Alhamdulillahi rabbil alamin. Loh. Alhamdulillah jenengan wis ngerti kan terus alhamdulillah nggih. Segala puji bagi Allah. Jenengan bar nyawang wong wedok niku segala puji langsung syukur marang Gusti Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman Rahim. Welas asih lho pertama sing duwe wong wedok. Mulane anak dadi lan orane pertama wong wedok. Bener wong tuane kekalih, tapi pertama tetep wong wedok. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makane sujuda ning ibumu. Beliau yang akan menentukan masa depan kita, sing nemtokno masa depane bocah, sing gawe masa depane bocah iku ya ibumu. Ihdinas siratal mustaqim. Sing duduhno dalan apik lan elek iku pertama ya tetep kudu ibumu. Bocah dadi apik lan elek iku tetep pertama ibumu sik. Niki lho sing duduhno mulai masa depan niku teng ibu pertama kali niku karakter seseorang niku. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sip. Ini kadang-kadang kula nek rembang ngene Allah yo keliru, waladolin kok Allah. Yo amin. Lha ngoten lagi. Waladolin kok Allah. Wah buanter dhewe kok ngarep ibu-ibu Allah. Lho yo keliru. Waladolin yo kudu amin. Nah ngoten lagi. Niki sedaya ibu, lane Al-Fatihah. Niku wedok buka sedaya niku. Bon nggih. Nek pun kebuka sedaya pun mboten enten salahe jenengan sedekah bumi malah dianjurake.
Nggih, cuma dibenakake supaya gak dadi perkara niki dibenakake. Niki Jawa lho nggih, Jawa niku luar biasa. Kula nek melajari teng Quran kadang-kadang kula nek ngaji tafsir, kula nek bareng isak niku ngaji tafsir Jalalain teng Layur. Niku. Niki nek kula perhatekake kadang-kadang jenengan tingali gunung-gunung bertebaran di bumi. Sing akeh teng pundi? Lah nek ning kitabe mau ditulis kembang mawar dan sebagainya teng pundi? Ya teng Jawi. Mulane tuwa banget Jawa niku. Wingit ngoten lho. Mulane harus bangga dengan diri kita sendiri. Ngoten lho. Ini sedekah bumi angger desa wonten ning negara manapun di dunia ini. Sing wonten mok ning Jawa. Tinggal bagaimana kita membenarkan itu langkah-langkah supaya mboten keblarak-blarak dados ke yang tidak baik. Kula mboten wani nyebut yang tidak baik itu aja. Umpama nganggo cara Jawa nggih niku wau. Duh Trikumala Jati keparenga kawula hamintra sraya. Lerepna pisuwanan kawula dumateng padanging Gusti Allah ingkang Maha Agung Maha Mulya lan minulya. Lumantar Ibu Pertiwi Bapa Angkasa sak teruse. Umpamane jenengan nyumet geni ces yo diniati sing kepenak. Nyumet geni sang galinggang jati arane menyan winur jati uruping menyan tak jaluk gawemu minangka bektiku marang Gusti Allah. Lumantar para pepunden lan para sedulur sedaya, leluhur sedaya. Nggih, sedaya kersanipun Gusti Allah. Lho niku rak yo kepenak meneh. Wong lumantar kabeh kok. Niki lho nek pas. Mulane hati-hati niku. Luar biasa wong Jawa niku dongane mugi-mugi Gusti paring seger, bagas, waras, kuat kalis sambikala kalis saking bebaya. Niku dongane wong Jawa. Seger. Niku berhubungan dengan badan kita, darah kita mengalir dengan enak. Akhirnya napa seger, semangat esok, bagas, awake wis meringah. Wis gak ana lara linu, wis gak ana waras. Otak kita niki waras. Jadi gak ana nek wis utek otak kita niki waras. Ya wis gak ana lah istilahnya napa niku elek marang liyane mboten enten. Positive thinking tok anane. Nek wis uteke jernih, kuat tenagane, kuat bismillah mangkat nyambut gawe. Kalis sambikala, kalis saking bebaya nek kaya ngono saya yakin selamat kabeh. Amin. Allahumma amin. Lho niki lho. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Wong Jawa nek pun ngerti iman, tauhid, makrifat. Nah wis ngerti kabeh niku ceritane. Monggo kita tampi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syafaate wis ana. Syafaate Kanjeng Nabi rupane napa? Iman lan Islam. Lho, penak napa mboten? Para rawuh mekaten ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.